jiwa, nanging ati tetep kudu jembar lan ngerteni. Sabar iku dalan marang tentreming ati. Ojo kuwatir yen kowe kelangan, Gusti mboten saren ndeleng kabeh lelakon. Saben tetes eluh lan rekasane awakmu bakal diijoli berkah sing luwih barokah. Gusti sing ijoli kabeh leloromu, katresnan lan kurbanmu ora bakal muspro. Percaya wae Gusti paring ganti berlipat, ninggalne cerita sedih dadi mulya ing akhirat. Nangis batin iki nalika diblenjani, kabeh kabecikan dadekne rasa kuciwa, nanging ati tetep kudu jembar lan ngerteni. Sabar iku dalan marang tentreming ati. Ojo kuwatir yen kowe kelangan, Gusti mboten saren ndeleng kabeh lelakon. Saben tetes eluh lan rekasane awakmu bakal diijoli berkah sing luwih barokah. Tresnan lan kurbanmu ora bakal muspro. Percaya wae Gusti paring ganti berlipat, ninggalne cerita sedih dadi mulya ing akhirat.